para satriya-satriya cipta budaya. Ayo. Iya. Kaya pakete kantri blaning trek-kinas para turangga cabe rawit. Ho. Ho. Ayo nduk sing ati-ati cipta budaya indah. Hei ya lolo ya hey oh ya hey ah hey oh ya hey oh one turangga cilik ya turangga cabe rawit man. Oh ya. Ayon kaya gawe kumpul takon sarata rukun akeh kang kayung-yung dadi srata iku datang jemu nyawiji ing panemu condonge kalbu lampahi ayun-ayun biar lampahi ayun-ayun Katuran pinara para ramu kanca-kanca kali turi. Yuk. Orang
Oh ya. Akhir. Yuk, yuk, yuk. He, he, he. Oh. Akhir. Oh, ha. Yuk, he, yuk, he, yuk, he, up. Awas, ayo ger. Ya. Hae. Oh, hae. Hae. Oh, budaya urip nek kok kaya ngene. Asik. Yo. Ayo blek, ayo blek. Mas Pramolo iki. Tayangan yen awan radoyan mangan. Mok klisian.
Yuk, oh, oh. Gas, gas. Goyang sidik. Dạ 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 hê dứt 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 hốt dạ hốt dạ hốt hê dạ hô dạ rồi dạ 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 so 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 Supini ki bang teko, awake rada gebrot. iya Kowe nang endi pirang-pirang dina tak goleki ra ketemu. digodha sapa Apa kae nganggo klambi biru saja pantes ora katone ayu yen tak sawang nyapa mas apung guyang guyu jebulane anake Pak Setu apa bisa dik aku nyanding sliramu prawan desa anteng torya lugu awake cilik ora pati lemu ayen ora weruh ning sirah dadi ngalu adek Supini prawan desa anake wong tani iya mas Dek Sutini yen guyu ora kuwati Dek Sutini prawan desa sregep ngaji Dek Sutini kapan bisa urip nyawiji jalo apa dik bakal tak turuti lambi anyar bakal tak tekani apa jaluk gelang kalung sing gedhi waton apa waton sliramu gelem rabi ya kudu gelem kaya tuwek biyen ya ora biyen tau nom sapa kae nganggo klambi biru sajak pantes ora katone ayu yen tak sawang amung goyang guyu aja bulane anake Pak Setu kapan bisa mas aku nyanding sliramu
sregep ngaji Dek Sutini kapan bisa urip nyeliji njaluk bakal tak turuti klambi anyar bakal tak tekani apa njaluk gelang kalung sing gedhi wonten siramu gelem tak rapi Hey, oh op, oh hey, oh ya, just, yuk, lo, yup. Oh ya, oh, ayo bergoyang bersama Cipta Budaya. Tentunya ada Brigas Audio, Idola Audio, dan juga SGD GP Audio. Hey.
he lo lo he he yo yo he he Ayo kirawas ya sing ati-ati oh